Ngeten nggih, kula niku kula terangno masalah niki diapal mawon teng ati al-arif billah asir napa? Al-arif billah asir. Orang yang makrifat kepada Allah atau ma'rifatullah itu menjadikan dia ditawan. Ditawan maknanya marbutun napa? Bihubbi. Dia terikat atau terpenjarakan, asir itu terpenjarakan oleh cintanya. Kula akhir-akhir ini sering neliti ya, fungsi maknawi bil lafzi di semua ayat Quran, ya, di semua ayat Quran. Misalnya ngeten. Orang itu misalnya dulu sering maksiat, kemudian oleh fikih ditata, orang tukang maksiat itu ditawan itu orang Indonesia gitu di penjara. Misalnya maling, bajingan ya. Itu kalau di penjara kan terus gak iso maling meneh, terus gak iso bajingan meneh, mesti di penjara, di borgol atau di sel. Kemudian itu nyata, ya. Nyata tapi fisik, napa? Fisik. Dia mungkin tetap bisa ngordinasi anak buahnya lewat penjara kalau dijenguk atau apa, sehingga banyaklah pengedaran narkoba songko penjara karena yang di penjara hanya apa? Fisik. Kemudian ada penjara maknawi ini, ruang penjara maknawi itu misalnya begini. Ada orang itu sering kecewa dengan istrinya atau dengan anaknya, tapi ya di situ-situ saja. Misalnya mbak yang naruhan kata sekolah ya tetap di seputar naruhan saja. Kalau orang beduan ya di seputar beduan saja. Mungkin kalau dia tokoh nasional ya kita kritik Indonesia cari bangsane pemalas, orangnya agak dinamis kayak Singapura. Dia ya agak kemana-mana tetap di Indonesia. Artinya apa? Ini peringatan bagi kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi, pasti tidak kemana-mana. Pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya gue senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Soal lanang beling ben wayo nomor loro, pokoknya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau pengen ngembang teng jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Ya, kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah, pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita ada di penjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi, akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi, fisiknya kita bebas, tapi agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatullah Rasul. Ini disebut nama al-arif billah napa? Asirun, dia marbutun den cancang bihubbihi klan seneng ning napa? Allah. Nah, cara kula ya. Sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal. Sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya, saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara apa? Fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga tadi ya, apa ya, kalau ke penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lalu kula nu sering sinau banget. Mboten trimo sering-sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita wong wedi ambek bapake misalnya. Iku ya ora wani marek. Seneng banget, iku ya ora wani marek. Itu ada, ini cerita orang normal, ya, orang normal itu ora kena itu. Misalnya gini, kamu wedi mbek ibumu ya ora wani marek, seneng banget ya ora wani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali ketika ditanya, "Kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu?" Kata Sayyidina Ali, "Takut saya kalau ibu saya misalnya tinggal ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak jupuk aku." Ya, nek weteng-weteng elek kan lah mangan bareng ibu kan. Nah, artinya apa? Ya seneng ya marai ra wani awor karena takut misalnya itu kan. "Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu?" Jawab Sayyidina Ali, "Takut saya ibu saya di hidangan itu seneng, misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa? Ayam goreng juga serobot. Wes, bu putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe, bu serobot bisa." Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama, mungkin orang tertentu yang menyintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Rusak pemandangan macam-macam. Nah, Jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali, karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, gue misalnya seneng cewek itu, seneng bojomu, lagi asik maca, mbak delok lipstick, mbok klambine anyar. Apike kowe iku ora moro rono, mesti kayak ganggu. Bojomu nak ora awake ayu seneng ya seneng wae ora awake ayu. Tapi nak kowe seneng kan mesum, ben ngeloni. Nah, itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu, malah mbek kowe mbok coplok iku kan gak fair. Lha nak kowe seneng tenan, yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, ati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan. Malah kok parani kene haram. Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedeng padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong ora normal piye ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, "Kapan kamu menikmati Allah?" Jawabnya dia dulu, "Ketika saya menjauh dari Allah." Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shof awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, sehingga dia sholatnya shof awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, "Kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang?" Jawabnya, "Aku iku isin. Dosaku akeh, awakku ora bener kok kok ngarep. Sawangane kok paling bener." Ini kan tapi aja tiru lho sing kok guri. Ora usah mbok tiru, kelakuane wis ngono. Jadi nek kowe kok guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya wis gawe kang ora asli, maksudnya sing wali asli sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah cara wis plagiat cara ning kampus wis. Lah, idene wong liya mbok bajak ya. Jadi saya wis ra iso niru kan ya, mergo kan agak guri niru, "Kula isin Gus, wan Pangeran kok karep plagiat," ya cara kampus gak sah. Tapi dulu ada wali itu malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara maknawi. Kalau itu sukses, itu umat Islam luar biasa. Kulo ngerasa, no, makanya saya ya, saya ulang lagi saya. Saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim, doktor, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang tetap selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu ini kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, "Gus, kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya doktor, doktor fikih atau doktor tafsir atau doktor ahli sunnah lah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenag orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi, nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah, tapi pusat kemusyrikan. Karena rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Nggak ketuanya ya ketua. Jadi nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik, baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan, departemen, Kemenag lah dalam konteks kita karena santri misalnya Kemenag, itu hanya berapa itu kan? Paling yang ngurusi haji, ngurusi ini itu, ngurusi pernikahan, ngurusi pengadilan agama. Lembaganya itu bisa dihitung, taruh saja 10. 10 terus jumlah yang ditangani hanya berapa kasus? Bandingkan kalau kita, saya ulang, tapi ini tetap penting, saya ulang lagi tetap penting. Ada teman-teman kita di situ dan tentu syaratnya yang punya gelar. Kan nggak mungkin kayak ngelamar jadi dirjen haji terus jeneng sopo, Ruhin. Karir wis sabar fakir suwi, itu ya prestasi. Itu kan poin, cara pikiran poin, tapi cara negara kan enggak. Oh, cara Pangeran poin, kang nyabari nasib suwi itu cara Pangeran poin. Terus wis wanen itu cara Pangeran yo poin. Ada hadis Allah itu malu nyiksa orang sing wis wanen. Oh, itu cara agama poin, tapi cara negara kan ndak. Terus Allah itu seneng wong fakir sing lemu. Mergo wis rido mbek qada qadar iku ya poin. Lah, itu gurunya Imam Syafi'i itu lemu. Makanya kata Imam Syafi'i, jarang ono wali sebab lemu kecuali Abul Hasan Asy-Syaibani. Itu dia jadi wali mergo lemu. Gua ngertak saking ridane mbek Allah mangan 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 mangan. Ngertak kok mangan terus. Ora ono wong wareg saka rahmate Pangeran. Kowe mangan kok leren, berarti kowe nganggep ngakhiri rahmati Allah. Tapi nek ora iso leren, ya jadi wali. Jalur itu pun bisa jadi wali. Tapi ojo gawe lho, ini kan wis gawe, ora ora iki wis gawe. Angger bar iki wis gawe, wis apa? Wis plagiat apa? Tadi kau lah wis niru-niru wis ora oleh, gak keren no. Terus sekarang kita hitung, ruang ini nyata ya. Dan saya sering ya berdebat seperti ini atau mikir seperti ini. Karena saya ketemu berbagai pihak, ya tentu yang baik, yang punya mental ad-dinu an-nasihah, ya punya mental nasihat. Nasihat itu iradatul khairi napa? Lil ghairi, selalu berkeinginan baik untuk yang lain. Lalu ada kiai-kiai kultural kayak Pondok Sarang, Lirboyo, Sidogiri, pondok-pondok besar. Ini kan nggak ada gelar. Tapi setiap di pondok itu diajari madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Ono sing kerja temangsang ning pedalaman Kalimantan, ono sing bisnis bongkrat bangkrut nganti tuwek melarat, ono sing sugih mergo diorder jadi guru privat, ono sing sugih mergo dikultusno dukun nak ndonga mandi, macam-macam. Nah, ini kan dari berbagai lini, ono kabeh. Ono sing diarani wali, terus rambutnya gondrong, geng, macam-macam lah. Terus wong yakini nak rambutnya ra kena dipotong, terus adol godri yo larang, macam-macam lah. Pokoke macam-macam jenisnya, macam-macam. Sing sowan yo macam-macam. Pejabat kepentok pangkat sowan. Ana sing sowan tok njuk ngombe, ana sing njuk godri, ana sing njuk donga. Kula nak maca piyambak abot iki kula sangoni wong jenengan sing maca, macam-macam lah. Wong sugih ora ngajar kiai jadi order. Akhir kon maca dhewe mboten saged iki. Kula tok salam template jenengan sing maca. Kiai ini wong dhuwit ya penting. Iku ya pinter, dhuwit ditampa terus ngombeni banyu didongani kon ngombe. Wong percaya yakin ya lalah mancing. Macam-macam. Tapi ini nangani ribuan orang, mungkin jutaan orang. Dan karena yang nangani ini orang-orang ahli sunnah, maka mereka akan mengembangkan mazhab apa? Ahli sunnah. Saya itu berkali-kali cerita di mana-mana. Saya itu punya teman dulu sekolah itu goblok ra karuan. Wis melarat goblok kriting. Oh, iku ora tau munggahen sekolah. Wireng pisan, lumayan kue putih. Ireng. Itu sekolah ora tau munggah. Senengane jaduk. Jaduk bocah. Pokoke seneng jaduk. Dia itu kerja di pedalaman Kalimantan. Kerja betul. Dulu juga ada HP, dia punyanya surat. Gus, kula niku teng pedalaman Kalimantan. Niku tiang-tiang tak jak Jumatan niku tak jak sholat zuhur gak. Dia ijek eling, sisa-sisa fikih ijek eling. Kalau dalam mazhab Syafi'i, orang yang tidak mustautin itu kan tidak wajib Jumatan. Dan kalau jumlahnya tidak 40, tidak usah Jumatan, hanya sholat apa? Zuhur. Masih ingat ya, orang goblok banget, mondok suwi. Mondok bareng kula. Akhirnya singkat cerita, tiap neng pedalaman Kalimantan itu dia gawe musola kok bekas-bekas kayu. Ya terus kalau Jumat mereka jak dhuwur gak gelem. Padahal nggak 40 juga tidak mustautin penduduk yang punya kampung. Alasannya mau wong awam, Pak, wong Jumat-Jumat kok dhuwur. Terus dia takut aku, Gus apa boleh dhuwur? Apa boleh apa? Jumatan. Tak jawab boleh. Sing penting madzhab lah, sing penting Jumatan. Singkat cerita, dia tersiksa. Dia ini cerita di penjara ya, karena dia orang soleh dan dia nganggap itu sholat penting. Bukan sekedar sholat penting, juga penting mengajak orang lain sholat. Wes kere temangsang ning tengah alas, ijek buruane polisi wong zaman dhisik ngono jenenge ilegal loge. Ya tetep nganakno musala. Ya gawe komunitas sholat, mahabbah ning Allah dan Rasul. Tapi kalau kita membiasakan anak, cung kowe sekolah IAIN, cung kowe sekolah Aliyah, ben kok iso ning Al Azhar, ben iso ning Ummul Qura, kok kowe LC terus payu ning departemen. Kowe nak dong mimpin agama bentuk gaji. Dalile fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, tapi problem yang jenis ini adalah ketika negara nak menggunakan, dia akan putus asa. Ketika yayasan besar nak menggunakan, dia akan putus asa. Mengalor ngidul go ijazah. Sesuai golek dukono ning gone wong sing ra gelar. Nah, ini kan sama-sama problem. Artinya kita sebagai ulama harus beda. Meskipun kita saling mengakui, tapi harus beda. Terus ada lagi teman saya, dia hidup di Sulawesi. Dia sama kerja di Kayunan. Itu kalau mau cari masjid, itu 4 jam. 4 jam dari dia di tempat kayu tadi. Mau masjid jam 11, masjidnya cek kuncinan. Akhirnya dibuka-buka dewe, disapo-sapo dewe. Sadar. Terus yang lucu gini, memang soleh kayak. Sing sitok iku alumni Sarang, ketemu alumni Lirboyo, terus ono grupnya ketemu alumni Tegalrejo. Ini orang-orang yang nasibnya itu gak jelas, tapi dibawa, ini betul nyata, dibawa oleh agamanya ketemu di titik masjid. Kang, kenapa kok eling Jumatan? Jadi aku ngene-ngene tau mondok, pirang tahun, 4 tahun. Lah kok trimo dadi ngene, bisa ngaji ra tenanan. Macam-macam lah. Akhirnya di masjid itu ketemu sekian alumni pondok besar. Cocokan nasib, cocokan ibadah, cocokan macam-macam. Jajal sampean. Saya itu pernah ke PJTKI. Itu di Jakarta. Itu kebetulan kakak saya itu pas ke situ saya diajak, ada teman saya. Suwandri orang wong jenenge Hamid. "Gus, kamu kenal orang ini? Namanya Hamid. Ini dulu mondok di sini. Mesti katanya kenal jenengan." Tak takut, "Mit. Kowe ora kerja ning Arab Saudi gak? Amene di Korea ya?" Apa yang terjadi setelah dia di Korea? Werjon dia niatnya gak niat dakwah, gak niat jadi kiai. Wong kuapok jenenge melarat ini kuapok terus. Oh, wis ora terlintas sampe kiai. Pokoke ning Korea mergo kuapok jenenge makhluk melarat tuh kuapok dan pokoke pengen menghilangkan kemelaratan ini. Lah kok ora ning Arab? Akeh, Gus, ning Arab. Nek ketemu kanca-kanca isin mergo tenan. Aku bisa tau ngaji, Cek. Jadi motif. Lho, bar wis ning Korea iku ora nganti sugih. Terus dia masjid, komunitas majelis taklim. Ya mergo dia dipenjara oleh amare Pangeran, oleh perintah Pangeran, nak urip iku kudu apik lan aja-aja wong. Akhirnya sing niate kedunian menghilangkan kefakiran, akhirnya menghilangkan kesesatan. Ya masjid ya sukses jadi dia. Ngajak wong-wong. Orang sekarang tahu semua di Korea itu sekarang banyak masjid. Itu di antara dulu awal-awalnya ya alumni pondok pedotan-pedotan. Oh, penting yang pedotan. Mergo nek ora pedotan dadi ketua MUI malah. Dadi ora iso dakwah model ngene ora iso. Jadi Zuri MTQ ora iso dakwah model. Makanya Allah menyiapkan santri-santri pedotan itu akeh. Lalu jogeman ngecap santri pedotan ini disiapkan. Kok nak sira pedotan ketua MUI, Zuri Musabaqah, ora ngarah dakwah ngene-ngene iki. Malah entuk dhuwit, tukokno tiket gratis, dinepno ning hotel. Ya apa yang iku yang urip-urip agama, tapi gak sekeren sing heroik gini. Cara poine ning ngarepe Allah ya tuntas musuh sing ngene-ngene. Nah, ikhlas lho ya. Kecuali ora ikhlas, dekne ngono iku nggo kegiatan nglayakno fakire. Ya gak ono wong dakwah jare timbang ning omah tengok-tengok atau dakwah wae ya perkara nek iku. Tapi lumayan lah. Singkat cerita gini, ini yang perlu jadi madzhab saya dan saya fatwakan terbuka seperti ini. Andai kan semua orang dipenjarakan oleh cintanya kepada Allah, kamu gak usah khawatir hidup di mana-mana, pasti dia akan ngurip-ngurip agamanya. Aku kan ngene-ngene ku kiai, anake kiai, muridnya kiai, jadi tahu betul seperti itu. Saya punya teman sekarang jadi DPR provinsi di Kalimantan, itu orang Bali. Dulu ngaji Sorokan Muin sama saya di Sarang. Dia alumni Pondok Sidogiri. Itu bapaknya keluarga besarnya bakul sate. Ke Bali itu niatnya adol sate. Ya santri pedotan. Oh, mereka pedotan ketemu ini. Madura maksudnya sesuai kelas masing-masing. Bareng bakul sate sukses ngajak ponakane, ngajak tanggane. Tahu-tahu kampung situ jadi komunitas Madura. Karena jumlahnya signifikan, bikinlah masjid. Setelah ada masjid, terus gak kepikiran anak bakul sate di pondok di situ kiri. Karena di situ sudah ada komunitas muslim. Ono majelis taklim, ono muslimatan, fatayatan, macam-macam. Mondok di Sidogiri anaknya kebenaran, mungkin karena barokahnya dakwah ya. Anaknya alim, cerdas, mau coba ini iso, kosongan iso. Di Sidogiri tamat, masih mondok lagi ke sana. Langsung tingkat berapa dulu yang ngetes saya dulu, ya langsung alim. Coba. Jadi artinya gini loh, orang-orang yang dipenjarakan oleh mahabbatullah wa rasulih, kere yo gawa agama, sugih yo gawa agama, temangsang yo gawa. Kemana-mana bawa. Lalu lucunya kita sebagai pakar agama malah membatasi, "Cung, Sekolah sing ono gelar ben iso dadi ngene dadi. Ini menurut saya pembatasan, tapi tetap boleh. Saya ulang lagi, tetap boleh. Nek sing bakate di gelar ya di gelar, nggak apa-apa. Tapi harus ada ulama yang kayak saya. Lah, pula mungkin suatu saat mungkin bisa saja Hasan nanti punya gelar, nggak masalah. Bisa saja anak sana nggak masalah. Tapi tetap tak cekoki pikiran seperti ini, sehingga kalaupun punya gelar, gelar itu tidak mengikat hanya membidik departemen atau yayasan tertentu. Tetap yang dibidik itu dakwah ilallahi wa ila rasul. Ini penting saya, dan saya akan berkali-kali ngomong gini terus sampai saya mati. Bila perlu mati, aku wali sing urip tak pethuki. Asal sing urip ya wali bisa. Kan ono sinyale lah, ora ono. Lah, ora wali kan angel pethukane. Lan rata-rata wong alim ora wani bahas qada qadar, ora tau banggano ikhlas, meneng ae ya. Cara Mbah Maksum Lasem niku, iya, Mbah Maksum Lasem terkenal. Ditakoki kiai-kiai padha aline. "Mbah, nak bersolat wiridan bareng." "Wiridan itu aku kiai ora wiridan." "Berarti jangan wiridan kan didelok santri akeh." "Iya, pertama nih ngono, tapi yang berat lakoni terus wis lali. Lah, pas lali kok ikhlas." Jadi bapak nak didik kula, ikhlas iku apa lali. Jadi tarik ikhlas ya apa lali. Jadi pertama, ya iya ra wiridan kan gak pantas. Bar sholat melayu kan gak pantas. Lah, padahal nak demi ra pantas ngono iku jenenge ora ikhlas. Lah, ikhlas kapan, Bang? Ngono ku pokoke lakoni terus. Mbok suwe lali, nak wiridan krono santri. Ya pas lali iku ikhlas. Mosok ya ini ya ono ora ono sing lali. Jadi kan amen ngamal iku, paham ya? Itu ora apa? Lali. Lah, pas lali iku ikhlas. Mergo ora mempertimbangkan faktor makhluk. Ane bapak ibu serangane guyon, ikhlas itu lali. Mana ikhlas itu lali. Perkara ini guyonan kiai-kiai. Mulane tenan kula ngrasa ngoten. Sesuai lali dhewe. Nah, itu sedekah barang ning ngoten. Sering sedekah. Sering sedekah, ambil duit sedekah, suwe-suwe lali. Krono apa tak demi. Pertama sedekah dipertimbangkan. Iku marasake. Nah, tapi duit yang iso mangan. Nah, separuh salah kata-kata. Merara duit tak mangan dari Pangeran. Lah, kowe dadi Pangeran kapan kok? Keputusan ora tak kei duit ra mangan. Wong iku puluhan tahun ra mbok kei duit yo mangan. Mbok tes tenan kowe ra ngekeki yo ono rezeki liyane kok kowe. Berarti kan bener separuh. Bener sedekah, tapi motivasinya bahasa Anda salah. Tapi selakoni wae. Sesuai agar ketemu iku kok kepen sedekah. Wis ora ngono, sesuai ada alasan. Paham? Lah, pas ra alasan lucu sedekah. Lah, itu ikhlas, paham ya. Tapi eling eling terus. Mbok nek kowe eling meneh. Duh, wingi tak kei. Lali wae, paham ya, lali wae. Paham ya, dadi wis lali terus wae. Ya pertama tuh krono santri. Lakoni terus, wis lali. Lah, nek lali iku ikhlas. Nek lali iku ikhlas. Paham ya, terus niki masalah-masalah. Mulane sampeyan nak maknani inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Uripku, matiku, salatku krana Allah. Iki jare sing aran Hikam kitab niki nate nerangaken, kowe nak muni krana Allah iku ana dualitas, ana rivalitas, berarti kowe sami musyrik. Sami musyrik artinya ngeten iki, ana tenan iki sampai salah. Salatku, matiku, ngibadahku lillahi krana Allah. Krana Allah itu kemungkinannya akan dua. Imma ada kemungkinan Anda ini menjadi rivalitas Tuhan. Misalnya ngeten, kula duwe 1 miliar tak sedekahno. Kula salat sewengi, terus aku ngomong ngene, "Ya Allah, kula salat, terus salat kula niki krana jenengan. Kula sedekah. Duit kula tak sedekahno. Terus sedekah kula tak kekno jenengan demi jenengan." Berarti pertanyaannya adalah, kula ngamal. Berarti Anda punya uang, Anda punya amal. Terus itu Anda persembahkan untuk Allah. Berarti Allah itu penerima. Berarti ada dualitas kan, ada yang punya uang dan Allah penerima uang. Ada yang punya amal, Allah penerima amal. Berarti ada dualitas. Sing kowe duwe prestasi wong tukang ngekei, Allah tukang nampa. Lah iya kok inane posisi Allah mau tukang nampa, kowe tukang ngekei, cara Hikam. Maka maknanya lillah di sini adalah sagede kula sedekah nggih krana jenengan, kersane jenengan. Sing paling pas ya mergo tak kekno kepentingan agamane jenengan. Berarti Anda tidak merasa amal kan? Karena kamu merasa dari awal kula sedekah ya krana kersane jenengan, sing tak sedekahno nggih duwike jenengan, nggih demi agamane jenengan. Lha iku jenenge la haula wala quwata illa billah. Mulane jare kita jogeman kowe ngamal masih ada dualitas, saya beramal, saya punya uang, saya sedekah. Kata saya ini sudah anania, Anda bikin tandingan. Karena merasa memiliki sesuatu di dunia dan itu melawan tauhid. Melukai tauhid. Tapi nek kita kok lha biasa sing bener piye setiap ngomong kok salah. Lha iku menungso sering salah. Istighfar wae. Lha kita tobat ngomongin tak jahat no maksudnya ku ngene iki. Lha bahasa nek wis apik lho Gusti kula di dhuwit iki dhuwit kula. Saking senenge kula teng jenengan tak sedekahno teng masjid teng pondok. Ya sawangane bener. Tapi dari tauhid melukai. Kapan Anda punya uang? Kapan Anda punya hati yang baik? Mungkin iso taat, iso nyegah sangka maksiat ya la haula wala quwata illa billah. Ora ana daya sumingkir sangka maksiat, ora ana kekuatan taat kecuali kersane Allah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Mulane mulai sakniki nak ngamal ora ana rivalitas. Ya tapi mau bener banget semua, oke nak ngomong ngono atau ngomong ngono terus wis ora lali. Muni dhuwitku ora ono maknane, muni iki dunyaku ora muni maknane wong ngomong gremeng ngono wis ora lali dhewe. Tapi aja tumancep ning ati omongan iki dhuwitku aja tumancep. Karena secara bahasa manusia dhuwit sing tak sai jare dhuwitku. Secara bahasa manusia omah sing tak nggone ya omahku. Sehingga sah dikatakan iki omahku iki dhuwitku. Tak kekno masjid. Lah nek kowe niat ngono berarti sah mergo kowe ngrasa miliki berdasar hukum manusa ora berdasar hukume Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Paham ya? Jadi kita saiki nek misale ngamal Gus dhuwit kula tak tekno jenengan krana Allah. Iku bahasa manusia berhubung dhuwit iku wekmu ya iku istilah wekmu. Tapi kowe ning atimu yakin iku hanya istilah manusa. Nah, hakikate kita dan harta kita, kita dan hidayat kita, kita dan prestasi kita, kita dan semua yang kita miliki lillahi rabbil alamin. Surah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarikalah. Tidak ada Allah itu punya tandingan. Kalau Anda bilang punya uang miliaran, berarti Anda menjadi penanding Tuhan. Dari Tuhan. Sesuai ada pertanyaan ini. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Jare pangeran duwe langit bumi lan sak isine. Kok kowe ngrasa iki tanah Papua wekku, iki HPH wekku, iki dhuwit wekku. Lah jare wae pangeran kok jare wae mesti bener wae sapa? Iya kan? Lha kan kalau Anda sampai yakin punya tanah, berarti kan ada tandingan kan? Kamu merasa punya, padahal cara hukumnya Allah tanah itu ya wae. Berarti kan menjadi tandingannya Allah padahal la syarikalah. Allah itu tidak punya tandingan, tidak punya. Itu paling angel. Tapi ora usah mbok ngel-ngel iki ngomong terus sesuai lali. Paham nggih? Ngamal terus sesuai lali. Jadi mulane hikam nak memperdir wong ben supaya ikhlas di dalam yakun fi azali ikhlas wa amalin wa lam yujidu ahwal. Dalam yakununa ka ila mahdul ifdal wa azimun. Nah, itu disebut orang apa dikaila ta'asaw ala ma fatakum tapi wala tafrahu bima adaku. Jadi kira usah susah kok sing kliwat. Kalau kira kasil ngalim itu ora usah susah. Gusti cek pinter jenengan. Kula pengen ngalim ora kasil ngalim. Pancen rencanane jenengan ora gawe kula ngalim. Di kula kudu syukur karena ini sesuai rencana jenengan. Tapi nek misalnya pas ngalim ora usah mlete. Aku ngalim ngalahno ruhe. Kowe dadi ngalim ya kersane pangeran sesuai rencana Tuhan. Jadi sing ngalim kumpul wong bodho, padha wong dhaife sama-sama sesuai rencana Tuhan. Jadi mulane ora ono keangkuhan, ora ono macam-macam. Mok nyekseni asyhadu an la ilaha illallah. Bukan kalau terasakan iku dari segi ilmu hakikat. Saniki dari segi syariat niki terus dawuh hikam alima annal ibada yatasawwafuna ila zuhuri sirril inayah. Faqala yahtassu bi rahmatihi man yasha. Wa alima annahu law khallahu madzalika la tarakul amala itimadan alal azal. Faqala inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Alima pirsa sapa Allah taala anal ibadah sak temene pira-pira kawula. Iku ya tasawwufuna iku padha bronto sapa ibad. Tasawuf maknane banget brantane, banget kepingine. Ya tasawwufuna iku padha bronto sapa para manusa, bronto ila zuhuri sirri inayati. Maring pertelane rahasia ditulungi Allah. Wong iku kepengen banget ngerti piye ya sebab aku dadi wong alim, piye sebab aku dadi wali, piye sebab aku dadi wong sugih. Faqala moko nerangno sapa Allah, faqala moko dawuh sapa Allah yahtasu bi rahmatihi may yasha. Yahtasu nertentokno sapa Allah taala bi rahmatihi. Kelawan murni rahmati Allah, Allah nentokno man ing wong. Yasa kang ngersakno sapa Allah ing man. Misalnya kowe kepengen roh, kenapa kowe ditakdir alim, ditakdir soleh, ditakdir duwe duit, ditakdir urip ayem, terus kowe kepengen roh. Kowe kepengen roh sebabnya, ya sebabnya ya fasu birahmatihi, maya saya sebabnya Allah wis milah kowe, milah wong iku didadekno nabi, milah wong iku didadekno ulama. Sebabnya apa ya? Sebabnya ya fasu birahmatihi, maya. Jadi kowe kapan-kapan nak sugih, kenapa aku kowe sugih? Ya sebabnya ya fasu birahmatihi. Sebabnya apa kowe saiki Islam? Ya fasu birahmatihi. Ora iso nyebabno. Ya sebabnya ya fasu birahmatihi. Maya kowe dipilih dadi wong Jawa akhirnya lahir di bapak Islam, di bapak Islam ana wong sing dipilih dadi wong Papua, lahirnya kafir, bae kafir, bae kafir. Kita ditakdir dadi wong jijiran mulai SD gede katokan cekak isin. Ana wong ditakdir dadi wong Papua nganti tuwek nganggo koteka, ya padha ora roh wong ya fasu birahmatihi. Maya ana sing ditakdir mulai cilik sugih kok Abu Dhabi. Cilik sugih, tuwek sugih, nganti tuwek sugih, nganti mati dalam keadaan sugih. Kita takdir melarat, bayi melarat, buyute melarat, nganti kita mati ya nerusno kemelaratan. Wis mulai. Ayo. Tapi alasannya melarat wong Islam melarat. Nah wong barat juga jare sapa? Al Burud itu gedungnya Abu Dhabi, mall terbaik di dunia, ning dunia Islam ya, Bet. Artinya Islam ra iso dadi sebab melarat kan? Wong Emirat Arab juga. Klub ning Inggris dadi tukone wong Emirat Arab. Berarti melarat karena sebab Islam kan mboten saged ya. Nah, kemewahan-kemewahan dunia sing duwe tiyang napa? Tiyang napa? Islam. Sebabnya apa? Nek cara hikam ya sebabnya ya tasbih rahmati. Ya, saya ngene iku dadi pangeran ku pirsa nek wong kepengin roh, kena apa ya kok ana pertolongannya Allah. Faqala ya tasbih rahmati. Ya, saya cari hikam mungkin aku pengen takok. Kena apa ana wong menang, ana wong hidayat dari hikam wis diterangno pangeran ya tasbih rahmati. Nah, ya saja. Terus wa alima lan pirsa sapa Allah taala annahu ta'tamune kelakuan. Atau annahu ta'tamna Allah taala law khallahum. Lamun ngembarno sapa Allah hum ing ibad. Law khalla lamun ngembarno sapa Allah hum ing ibad. Wa dzalika lan mengkono-mengkono inayah. Lataraku yektine ninggal sapa para ibad al amal ing amal. Iktimat dan korong tetanggenan utawa krana berpegangan alal azali ing atase hukum azali. Tapi umpama manusa kok sithik-sithik muni perkara zaman azali, sithik-sithik perkara wis ditulis nama Mahfud, mereka akan meninggalkan amal mergo tetanggenan utawa berdasar hukum sing wis kadung dicatet pengen. Gunane apa aku salat? Nek catetane wong apik aku ora salat lah, engko ape mati ra apik. Gunane apa aku mergawe? Nek catatanku sugih ora usah mergawe dene apa sugih. Lah umpama wong sithik-sithik muni zaman azali, lataroku al amal mesti ninggal napa? Amal. Mergo iktimadan alal azal. Terus faqala moko dawuh sapa wa ta'ala inna rahmatallahi satemene rahmate Allah ta'ala qaribun iku parek banget minal muhsinina saking wong-wong sing nglakoni ihsan. Akhire Allah memotivasi kita rahmate Allah ku parek ambek wong sing duwe amal, yaiku amal napa ihsan. Dadi intine wong yo dielingno qada qadar, yo dielingno pentinge amal. Iku kabeh dawuhe Allah. Mulane penting kita proporsional, ya napa proporsional. Terus kita yo maca Quran kelawan hak-hake maca, nak pancen kita untuk hidayah yo muni napa alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tapi Allah yo berhak lan Allah yo sah lan yo pancen nyata-nyata ngendikan nak kita mlebu swarga jeng dan dawuh Allah wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Paham ya? Jadi yo nyata-nyata Allah pernah mengunsurkan kita, memberi alasan kita kenapa kita masuk surga, karena kowe duwe ngamal apik. Kenapa kita jadi wong apik? Mergo kita duwe ihsan, mergo inna rahmatallahi qaribum minal muslimin. Iku terus disebut perpaduan utawa iso nglakoni ilmu hakikat, iso nglakoni ilmu napa? Syariat. Ya kula baleni. Nak ruang tamu iku wis dadi nggon sing resik ya sering disaponi. Gara-gara sering disaponi sing duwe omah aku ora tau kepikiran didadekno ruang sapideng. Tapi umpama saiki diwalik, kowe di ruang tamu amen mbok kotori, kowe nguyo ning kono ora tau mbok saponi. Sing sapideng disaponi terus dadi resik. Sesuai kan sing duwe omah mempertimbangkan. Ketoke pas iki sing dadi sapideng. Perkarane wis ora rusak. Ya kira-kira ngono iku. Dadi kira-kira pengaruhe ngamal kira-kira ngono. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih, kula balen, dialeke umume wong. Nggih, dialeke umume wong misalnya ngeten, contoh sing paling gampang nggih. Wong iku nak kawin, terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan niku dikeloni, dijima lah kamane, di hubungan intim. Misalnya malam sakniki, malam napa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rungokno nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijima, hubungan intim. Lalah esuk itu peperangan, esuk itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan, kata Allah والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai tiga kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid, berarti bukti ndak hamil. Padahal kalau tiga kali masa suci, berarti minimal dia ngalami dua kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan, meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui, idahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak, pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Bukti ini berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra artine Quran jlimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah, tapi nek ora paham plus kan yo sakit, Quran terus nerangno jebule. Ora paham. Paham dulu. Mulane ulama lah ya, termasuk sifatnya Quran kan وكتاب مبين. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane وكتاب مبين, demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap di berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu Pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu Pangeran, nak Allah nyifati kitabe mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Yaiku mau, malam iku jek dijima. Esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sama takut, anak mani ini jadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih. Berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ke tiga rabi meneh. Terus ususe anak-anake sapa jajal? Muni anake sing pertama ya rawan ra dadi, anake kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, wong kok DNA, Gus, kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung, ben jelas براءة الرحم ada iddah. Ya ada napa? Lah iku maksudnya Quran dadi. Mulane kula nate roh berita nggih, orang medis Israel. Itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mergo wau iddah itu jelas Kang, kalau min dzawatil haid, kalau yang masih haid iddahnya 3 kali masa suci. Berarti mengalami 2 kali napa? Haid. Mulane cah nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng. Tapi nek jek haid seneng berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun ahli medis tahu bahwa haid itu bukti tidak napa? Hamil. Nah berarti suami istri yang malamnya menjima, tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah berarti iddahnya pakai haid, yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Nah nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Kalau yang hamil berarti iddahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Difaham gitu, terus aja sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah ya ora roh, wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana iddahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing teng ngene TV-TV niku. Mudin dikawekno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan khen, terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku. Engko nang lagi 2 dina ana sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora ngomong. Wah, ya kesuwen Kang nak gelem iddah. Dan nak gelem iddah lumayan nggih. Lho iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya misalnya mut'ah 1 bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi iki cerita mut'ah aku wis ra oleh. Wis ra oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas ndak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunya aku mut'ah itu ndak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, lho apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balik ning Arab lagi seminggu misalnya, terus ana wong lanang teko. Kira-kira dikawinne gelem ta ora? Cek aku takok. Kira-kira apa? Purun jare Mustafa gelem. Lah kita ora ono. Lah nek purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. 3 kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 wulan ana sing. Lah kuwatirku meneh fatale meneh pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dekne, wah kok enak ora tak begat ta. Meneng ae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misale gak megat? Enggak jawab ae lho iki latihan hukum. Nah ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering ndelok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek Sarang, parek Sedan, pathah lan tiyang alim. Kenapa pas mulang ke madrasah mesti di jagungan. Wis pundi Gus? Kepengen tapi kok takok ya ora hukume Gus. Ya mesti diskusine lho iku nek Arabe terus lali gak megat iku terus piye? Ya nek ora megat ya jek bojone sing balik mau ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai demen ala Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir. Mesti ngono. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir kok kene kono apa? Mikir itu. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok nabi njen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kependi turunan Kang. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin hakul yakin. Nah Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wani tanah salu Kang, tanah kahu, tanah salu. Jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten. Ruwet lah Kang ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan urut tanah kahu, tanah salu. Kowe nak nikah yo nang duwe anak. Lha baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak nggo kelon-kelon tok senajan to ora zina kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang padha bulete lho, Kang. Si Arab iku mau yo bulet sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Mosok misalnya musuh nikah golekne sik ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tak rapi. Taklek nikah, ora ana takleke, ora ana sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan apa 6? Sing biasa diwaca lho taklek. Nambah. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin, lahir dok. Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun dipakai kiai-kiai alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nekahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santrine ngene. Jong kok anake ngongkon maca taklek ora usah waca. Jenenge santri kadang ra di dhuwit iku suwi. Dadi nek gak nafakohi sakmono pegatan, wah repot. Ya kadang kita rabi ra di dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakohi. Terus otomatis cerai rak santri kehilangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya emoh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata do ora oleh. Dadi angger naibe rata-rata naib mriku nu santri dadi enak. Mun ambek kula salaman ya do nyucup dadi ya penak. Gus ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh kula. Aku celeng terus ini. Perkarane iku mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra di dhuwit kan suwi kan kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Lho ini pengalaman berlanjut. Wah, anak iku terus taklek. Tapi kadang gak iso nafkah kan tetep jima, berarti nafkah batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata. Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula, apik wis. Yen wong awam kula setuju maca, potongan ape minggat-minggat teng Malaysia teng ngene cara kula kan maca. Kula angger kon ngawetno santri ambek entuk wong awam, sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak satu. Kula nganti sakniki super ngoten disewani tiyang Gus anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi Gus. Niku sepundi? Riyen maos taklek mboten. Maos wah gampil lak maca taklek. Nah IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nah IP ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah sing maca taklek bingung no. Kon telepon sik, tak telepon kadang. Sopo jenenge sinten ya? Aku bah, Mas Agus wonten napa? Ya bojomu pepekat ora iku ora jelas. Ampun lho Gus. Kurang ajar tenan iku. Oh cah elek ora mbok nafkah kok peket. Nafkah kowe iku piye lho Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge ngene. Waduh, matane apa. Lah yo nang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, angel-ngel wong kowe kok ngono. Sene ora melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya niki untuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah tolak. Ya tapi ya mubin, Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wayajibu isma'u arba'in, bukan wayajibu sama'ul arba'in. Jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Wes repot kang dadi ulama. Ampun bener sampean wis ra milih dadi ulama. Ampun bener banget iku. Ruwet dadi ulama. Falamma jaaha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudia mongko den undang apa ngene an burika e bi an burika. E yen to den berkahi e barokah wa tekse berkahi sapa Allah wa taala man ing wong finnari kang ing dalem nar. E Musa tegese Musa manon wong haulaha kang seputar annar. Ail malaikatu tegese malaikat awil aksu to swalike. Wa barakati lafat barokah ya ta'adda mutaaddi apa lafat barokah bi nafsi lan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaaddi lan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kirano ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar e fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuhe Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono-ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le babak ngono ngenyek wong maksudku. Ya kabeh wong nak ngomong gak ngoten kan. Misale sampean caci cilik adus-adus ning ndi ning jeding. Adus ning ndi ning gak mesti adus ning jeding mosok adus ning jero jeding ya biasa koyo ngoten niku kan ya kabeh omongan konten niku. Makan di mana? Di rumah makan. Mosok rumah makan. Maksudnya mosok rumah kok apa? Makan. Oh ya ana wong fanatik ngono, niliki sapa? Niliki ruhen ning ndi ning rumah sakit. Mosok rumah sakit. Ya ora ana rumah kanggo menampung orang sakit. Mosok ngomong ngono kok. Rumah makan diprotes, rumah sakit diprotes. Ngono rumah kok sakit. Penting rumah yang menampung orang sakit. Akhirnya nak cara dadi reporter berita bingung, kecelakaan dan sekarang ditampung di rumah tempat orang sakit. Karena rumah sakit salah gitu. Di rumah yang menampung. Dan ketika dia lapar, dia ke rumah yang menjual makanan. Mergo dekne menghindari rumah makan. Ono-ono Imam Suyuti ngono kok terangno. Ada ulama yo saenake dhewe. Saenake dhewe le suudzon wong ra paham. Wa subhanahu wa ilan maha suci Allah. Rabbil alamin kang pangerani sa alam kabeh. Min jumlati ma setengah saking jumlah perkara nudia kang den nidakno kang diundang napa ma. Wa ma'ana uta maknane wa subhanahu wa rabbil alamin iku tanzihu wa iku bersihna Allah taala minasu saking elek. Ya Musa innahu anawwahul azizul hakim. Ya Musa hi Musa innahu innas sya'na isya'na sa'an niku alwaqi sesuatu sing terjadi. Saiki Musa kowe tak kei wahyu ana uta ingsun iku Allahu Allah al aziz zat sing menangan maksudnya ora ono sing ngalahno al hakim zat sing bijak alam ya.